alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ila hadratil sahabi Zakaria Yahya bin Syarabut an-Nawawi wa ila ruhi Abdul al-Syekh wa ila hadratil dini wa dinikum wa dini ahlikum sya'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Riyadhus Shalihin. Wa an Abi Zaid wa an Abi Zaidin lan diriwayatake saking Abi Zaid Usama bin Zaid bin Harisah ya Usama bin Zaid bin Harisah maula Rasulillah kang dadi pendorone Rasulullah wahibbi lan kekasih Rasul wa bihabbi lan anak lanang kekasih Rasul. Olah ngucap sapa Usama arsalat ngutus sapa pintu Nabi anak wedoke Nabi kepengin nak boten katu Zainab sing diutus inabni satene anak lanang ingsun iku kot uhtudiro teman-teman sekarat pati sapa ibni. Berarti sinten anak lanang sapa anak wedok putune Kanjeng Nabi. Iki Zainab namanya iki wadul karo Nabi. Iki anake utusan. Mergo anake loro parah terus Nabi sebagai mbane diparangi. Kok iku kok uhtudiro teman-teman sekarat pati sapa ibni. Fa asyirna nuli ngandirake ingsun fa arsala nuli ngutus sapa nabi yukri'u hale macaake sapa nabi assalama ing salam wa yaqulu lan dawuh sapa nabi dikandani disusuli kampange nabi putune jenengan sakit parah tapi nabi malah genti ngutus wong sing marani mau gentenan diutus ya wis salamku sampeke. Tapi kaku karo donga waya kulo lan donga ngucap sapa nabi inna lillahi satemene iku keduwe Allah ma apa ma perkara akhoda kang jupuk sapa Allah ing ma walahu lan iku keduwe Allah ma utawi perkara akto kang paring Allah ing ma wa kullu syai'in lan utawi saben-saben suwiji indahu ing dalam sandingi Allah iku bijak bi ajalin nganggo mangsa ana mangsane manungsa ya ana lorone ana matine berwong pasti punya umur sendiri-sendiri maksudnya ngayem-ngayemi Zainab anake ya anak wong mati ora kudu tuwa mati bocah mati ya sapirang dirang musamma kang den pestekake fal tasbir mongko sabar sapa sira Zainab wal tahtasib lan apel ridhone Allah. Dan iku malah andane dia disusuli putune sakit keras ora langsung teko tapi malah wis kono kandhake Zainab kono akeh sabare. Kabeh iki titipane Gusti Allah. Berarti jaluk karo Gusti Allah ya kudu sabar. Fa'ar salat nuli ngutus sapa pintu Nabi ya Zainab ngutus meneh sapa Zainab utawa pintu Nabi ilahi maring Nabi tuksimu hale mesti ada utawa bagi alai ing atase Nabi layak tiana yakti nakani teman sapa Nabi ha ing pintu Nabi disusuli meneh wis tambah parah kan ngoten nggih biasane disusuli meneh fakoma nuli jumeneng sapa nuli jumeneng iku wa ma'ahu sertane Nabi
Sa'd bin Ubadah utawi Sa'ad bin Ubadah wa Mu'adz bin Jabal lan Mu'adz bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab lan Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Sabit lan Zaid bin Sabit wa rijalun lan pira-pira wong lanang Farufi amulden aturake ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua sing musuli gampang sing marani nganti ora wong sembarangan nanti Sa'ad bin Ubadah, Mu'adz bin Jabal, Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Sabit. Kabeh iki termasuk sahabat dekate Kanjeng Nabi. Apa asobiyu bocah cilik yo putune Nabi mau fa'at ada nuling lungguhake sapa Nabi ing sobi fi hijrihi ing dalam pangone Nabi. Nah disusuli kedua kayak Nabi purun dugi terus putune mau dipangku karo Kanjeng Nabi wa nafsu hale utawi jiwane jiwa ambekan mawon wa nafsuhu hale utawi ambekane Nabi iku takok kau obah-obah apa nafsuhu fafadot nuli mililuhe apa ainahu mripat utawa soca lorone Nabi. Nah nangis Nabi umur putune sekarat mbah karo putune lara parah nanti mati nanti napa brebes mili berarti wajar nek jenenge wong kok delok is dulure lara ya mestine napa nangis ya apa meneh kok nanti mbah melihat kematian mau melihat kematian cucunya. Pantese iso ngomong sing mati mbah dhisik aja kowe dhisik. Faqala nuli dawuh sapa Sa'dun Sa'ad ya Rasulullah ma iku apa hadza utawi fafadut ainahu wonten apa Nabi kok jenengan nangis. Faqala nuli dawuh sapa Nabi hadhi utawi iki fafadut iku rahmatun rahmat banyu mili long banyu sing mili pi rahmate Gusti Allah. Iki iso nangis berarti artine empuk nyedo cek duwe perasaan ja'ala dadekake ha ing rahmat sapa Allah Gusti Allah ta'ala halimul Allah fi qulubi ibadihi ing dalem pira-pira atine pira-pira kawulane Allah. Ora gerwong iso nangis ya wong lanang yo nek atine cek empuk ki tetep iso nangis. Apa meneh ditinggal wong yang paling dicintai. Wa bi riwayatin lan ing dalem riwayat fi qulubi man ing dalem pira-pira atine wong syaa kang ngersakake sapa man syaa kang ngersakake sapa Allah ing man min ibadihi sange kawulane Allah wa inna ma yarhamu lan angin pestine melasi sapa Allah Gusti Allah min ibadihi sange pira-pira kawulane Allah ar-ruhamai iya kang pira-pira wong kang padha welas muttafaqun alaih wa makna takok kau ning ngono ana lafaz napa takok kau wa makna takok kau utawi maknane lafaz takok kau iku tataharroku obah-obah apa nafas ambekan ora ambekane sedelap sendlut ngoten niku wa taribu lan poyang paying apa ambekan yo jangan bayang ke ambekane wong susah ambekane wong ngempet nangis utawa ambekane wong nangis mesine mese segen wa an Suhaibin lan diriwayatake saking Suhaib apa anna Rasulullah sedune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa Nabi kana ana sapa malikun ratu utawa raja iku fiman ing dalem wong kana kang ana sapa man iku qablakum ing dalem sadurunge sira kabeh. Niki maksudnya Rasulullah cerita zaman dahulu kala ana seorang ratu utawa raja maksudnya ngoten. Wa kana lan ana iku lahu keduwe malak apa sahir tukang sihir sing raja ki mau duwe tukang sihir falamma kabiro
nuli ing dalem semangsane wis tuwa sapa sahir. Nah, rajane duwe tukang sihir. Tukang sihir pun munduri tuwa. Kala mongko ngucap sapa sahir lil maliki maring ratu maring raja ini setuhune ingsun iku kot kabir tu teman-teman wis tuwa sapa ingsun. Raja kula kipun tuwa fabas mongko ngutusa sira ilaya maring ingsun hulaman ing bocah nom. Tolong aku goleke jenengan goleke cah nom siji beto priki ualimu mulang sapa ingsun bu ing ulaman asira ing sihir. Mergo wis tuwa cah nom iki tak ulangane carane ilmu sihir pun tak turunkan apa diturunke ning gone bocah nom. Fabasa menut fabasa nuli ngutus sapa malak ilaihi maring sahir gulaman ing bocah nom. Tenang digoleki cah nom tenang yu alimu mulang sapa sahir bu ing gulaman wakana lan ana sapa gulaman iku fitorihi ing dalem dalane gulaman ida salaka ing dalem nalikane ngambah sapa rohipun ketemu pendeta. Nah, tapi ketika akan berangkat ke kerajaan, nah nenggone omahe tukang sihir mau, dilalit pemuda mau ketemu rohib. Rohib ki pendeta, nggih. Fako ada nuli lungguh sapa gulaman ilahi maring rohib. Ya jane arep diulang tukang sihir malah ning tengah dalan ketemu pendeta. Kok ada lungguh ki maksudnya diulang. Wasami'a lan krungu sapa gulaman kalamahu ing omongane sapa mau putrane napa rohib kalamahu ing omongane rohib fa'ajaba nuli gunake apa kalamahu ing gulaman. Dibale dijak omong karo rohib malah napa terpersona gumun kira kepencut karo omongane rohib. Berarti malah ora sida napa nekani tukang sihir. Wa kana lan ana sapa ulaman iku ida ata ing dalem nalikane nekani sapa ulaman as-sahira ing tukang sihir marro mongko lewat sapa ulaman birrohibi kelawan pendeta. Ya pokoke ngono tiap arep mangkat belajar ning tukang sihir mandeg sik nggih njaluk ilmu karo pendeta. Wa kok ada lan lungguh sapa gulaman ilahi maring rohib fa ida ata nuli ing dalem nalikane nekani sapa gulam as-sahira ing tukang sihir goroba mongko mukul sapa sahir bu ing gulam fasyaka. Nah ya jenenge ngerti wong iki rene iki arep tak belajar iki arep tak ulang kok malah kon njaluk ulang wong liya. Doroba mongko mukul sapa sahir bu ing gulam fasyaka nuli madulake sapa gulam zalika ing mengkono-mengkono dorbahu ila rohibi maring rohib. Nah, terus wadul kalau pendetane aku bar dipukul bar dipentung karo tukang sihir. Fakola nuli ngucap sapa rohib idza khosyita ing dalem nalikane wedi sapa sira as-sahira ing tukang sihir. Ngene wae tak kandhani nek awakmu kok wedi mergo bar diantemi bar dipukul tukang sihir kok wedi ngomong ngene. Fakul ngucap sira habasa ngeker ni ingsun sapa ahli keluarga ingsun kandhake. Waktu ki telat teko ning nggonanmu, misalkan waktu belajar jam 3, jam 7 kok teko ning jam 9. Nah mergo sing napa mandhep ning nggone tukang pendetane sik ngomong wae. Nah sing dadekke aku telat mergo aku ana acara karo keluarga. Wa idza khosyita lan ing dalem nalikane wedi sapa sira ahlaka ing keluarga ira. Lah kok tapi kowe nak ngomong karo keluargamu ngomong ngene. Fakul mongko ngucap sira habasa ngeker ning ing ingsun sapa as-sahiru tukang sihir. Wis diatur karo pendetane.
nak disengeni karo tukang sihir ngomong aku disengeni keluargaku, nak ditukani keluargamu ngomong aku disengeni tukang sihir. Fabena nuli ing dalem suwiji wektu buah utawi wulan iku ala dalika netepi perintah rohim yo tenang. Setiap Arab disengeni pendeta napa rohim tukang sihir yang ngomong ngono mau, disengeni keluarga yang ngomong kaya sing diwulangke pendeta. Id ata nalikane nekani sapa wulan ala batin ing atase kendaraan adimatin kang gedhe kot habasat teman-teman ngeker apa debat anasa ing menungso. Pakola nuli ngucap sapa wulan al yauma ing dalem iki dina aklamu ngerti sapa ingsun as-sahira ing ana tong utawi tukang sihir iku abdul luwe utama amir rohibi utawa pendeta iku abdul luwe utama. Nah niki ketika di tengah perjalanan niki nemu napa niku kewan tunggangan sing gedhe sing ditahan menungso. Lah itu dipersaksikan engko kira-kira sing iso ngerem napa wau tunggangan iki tukang sihir atau pendeta. Fa'akhoda nuli ngalang sapa wulan hajarun ing watu. Terus pemuda limon sing kok watu. Faqala nuli ngucap sapa wulan Allahumma ing kana Allahumma ya Allah ing kana lamun ana apa amrul rohibi perintah pendeta iku ahabbu luwih dicintai ilaika maring Tuhan min amri sahiri tinimbang perintah tukang sihir fatul mongko matenano Tuhan hadihi dabata ing ikilah kewan hatta yakti sehingga lewat sapa anasu manungso kon balang kewatu paroma nuli balang sapa wulan ha ing dabat fakotala nuli mateni sapa wulan ha ing dabat wa madolan lewat sapa anasu manungso kewane balang watu karo calanane mau terus mati. Fa'ata nuli nekani sapa wulan ar-rohiba ing pendeta ar-rohiba ing pendeta fa akhbaro nuli ngabarake sapa rohib sapa wulan hu ing rohib dikandhake kewane tak balang malah mati. Faqala nuli ngucap lahu maring wulan sapa ar-rohibu pendeta bunayya anak ingsun. Nah, murid biasa dipanggil anak anta utawi sira al yauma ing dalem dina iku abdul luwe utama mini tinimbang ingsun. Enak jebule ngilmumu wis ngluwihi ngilmuku trimo kewan mbok balang watu wae kok mati kok balang kok teman-teman tumeka min Amerika saking urusan kira apa man keramat karomat aro kang merasa sapa ingsun. Nah jenenge tiap mandeg ning gone pendeta ki mau diwarai donga macem-macem. Jebule dongane wis mentu karo mai trimo juncali watu kok kewane mati. Wa innaka lan setune sira iku satu betala bakal den coba sapa sira. Tapi dikandani mergo ilmu wis manjing bakal entuk coba. Fa in ubtulita nuli lamun den coba sapa sira fala tadulla mongko aja nuduhake sira alaya ing atase ingsun. Pokoke nek diuji gampang nek ngentoki kesaktianmu aja mbok kandhake nek aku gurumu. Wa kanalan ana sapa al-gulamu bocah enom iku yukriku marasake sapa gulam al-ammaha ing penyakit buta asli. Ndela lagi diuji kon nambani mana terkenal terus kon nambani wong sing lara buta wal abrasa lan wong lara belang wa yudawi lan nambani sapa gulam
annasa ing manungsa min sairil adwa'i saking sekerine pira-pira penyakit nanti kesohor sebagai tabib sing mandi saanane wong lara do njaluk tombo fasami nuli krungu sapa jelisun wong kang awak lungguh maksudnya orang dekat lil maliki kedue raja karena ono iku kot amia teman-teman wuto sapa jalis lale ono ini teman dekat cara mriki nggih pegawai kerajaan sing lara wuto fa'ata nuli nekani sapa jalis hu ing bulan bihudaya kelawan bawa pira-pira hadiah kathiratin kang akeh ngerti carane kuwi mau iso nambani penyakit buta terus pegawai kerajaan kuwi mau bertombo ambek gawa hadiah sing akeh faqala nuli ngucap sapa jalis ma utawi perkara haruna ing dalem kene iku laka kedue sira asma'u ngulake ingsun in anta lamun utawi sira iku syafaita marasake sira ni ing ingsun ya intine jaluk tombo faqala nuli ngucap sapa bulan ini setuhune ingsun iku la asfi ora bisa marasake ingsun ahadan ing wong suwiji maaf Pak aku ora iso marasake mergane napa innama yasfi angin mestine marasake sapa Allah Gusti Allah taala hale maha luhur Allah sing marasake Gusti Allah fa'in amantu nuli fa'in amanta nuli lamun iman sapa sira billahi kelawan Allah taala halim walur Allah ta'autu mongko donga sapa ingsun Allah ing Allah sarate kula gelem nambani angger jenengan purun iman karo Gusti Allah mergo sing iso maraske niku mboten kula sing iso maraske Gusti Allah kula gelem nambani jenengan tapi syaratnya jenengan klebu Islam fasyafa mongko marasake sapa Allah ka ing sira pokoke anggere kula ndonga insyaallah mangke mandi lantaran Gusti Allah sing marasake fa amanah nuli iman sapa jalis billahi kelawan Allah jenenge wong pengen mari ya kono apa wae tetep menut ta'ala maha luhur Allah fasyafa nuli marasake guru ing jalis sapa Allah Gusti Allah ta'ala halim maha luhur Allah pegawai keraton kerajaan mau mari tenang fa'ata nuli nekani sapa jalis al-malika ing raja nah, terus pegawai keratone ketemu karo raja nemoni raja pajalasa nuli lungguh sapa jalis ilahi maring malik ngomong-ngomong kama kaya keterangan kaya apa wae karena ana apa jalis iku yatlisu lungguh sapa jalis faqala nuli ngucap lahu maring jalis sapa al-maliku raja man utawi sapa wonge iku rodda marasake sapa man alaika ing atase sira basara ka ing peningal ira rajane takon sapa sing nambani kok mripatmu saiki iso weruh meneh kala jawab sapa jalis Rabbi utawi pangerane man iku pangeran nah sing nambani Rabbi pangerane wong berarti sapa Gusti Allah kala ngucap sapa Malik aulaka apa to iku keduwe ira Rabbun utawi pangeran ghairi saliyane ingsun maksudmu piye kowe berarti saiki duwe pangeran saliyane ingsun saliyaku mergone rajane kuwi mau mengaku sebagai pangeran dadi omongi ngono tersinggung kok kowe nyembah duwe pangeran saliyane awakku kala jawab sapa jalis Rabbi utawi pangeran ingsun wa rabbaka lan pangeran sira iku Allahu Gusti Allah jawabe pangerane kula nggih pangerane jenengan ku nggih padha sinten kuwi Gusti Allah fa'amada nuli ngalap njupuk sapa malih ku ing jalis falam yazal
nuli ora tumurun sapa malak iku Malik raja tadi iku yu adibu nyeksa sapa Malik ing jalis yo disiksa ana pegawe kerajaan kok nganti berseberangan karo rajane akhire disiksa mergo mengakui ada Tuhan selain rajane hatta dalah sehingga nuduhake sapa jalis alal hulani ing atase hulan mergo disiksa ora kuat akhire ngaku padahal mau dipeseni aja ngomong nak sing nambani kuwi aku akhire mergo saking ora kuwate kandhake yen sing nambani aku kuwi cah nom sing omahe ning kono fajian nuli den tekakake sapa bil hulani bocah nom wis gorene cah nome kok ana rakyatku sing duwe pangeran ngakoni pangeran sak liyane aku fakola nuli ngucap lahu maring gulat sapa al-maliku raja ayya bunayya anak ingsun qad balagha teman-teman tutup min sihrika saking sihir ira apa ma perkara tubriu kang marasake sira ing wong al-akmaha ing wuta asli wal amroso lan wong belang sihirmu apa? Mergo sihir mergo rajane mau kan biasa menggunakan tukang sihir kowe nggawa sihir apa kok iso mareke wong sing lara wuta wong belang kok tambani barang kok mari watam alu lan agawe sira watam alu lan agawe sira ya apa sing mbok gawe apa dunungmu nambani belang nambani wuta fakola nuli ngucap sapa gulam ini setuhune ingsun iku la asfi ora marasake ingsun ora nambani ingsun ahadan wong suwiji innama yasfi angin mestine marasake sapa Allah Gusti Allah taala alim maha luhur Allah karena mau ngomong kula ki mboten duwe sihir kula ki nambani tok tapi sing iso maraske Gusti Allah fa'akhoda nuli jupuk utawa ngalap maksudnya yo nyekso fa'akhoda nuli ngalap sapa malak ing gulat falam yazal nuli ora lebar-lebar sapa malik ora malak malak malaikat falam yazal nuli ora lebar-lebar sapa malik iku yu adi bunyek sapa malik ing gulat disiksa terus hatta dalah sehingga nuduhake sapa gulat ala rohibi ing atase pendeta akhirnya ngaku jenenge wong nak terjepit biasa digunakake wong saiki kan ono gen ora ngaku akhirnya nopo disiksa ketika disiksa dalam keadaan terjepit wis ora kuat ngaku aku ki murid ana guruku nah sampeyan pengen ngerti takok guruku ini sinten wau pendeta fajian nuli den tekakake sapa birrohibi pendeta ya wis kawerene gurumu pendetane jak rene fakila nuli den ucapake lahu maring rohib irji jabelo sira anjenika saking agama ira pendeta kok kowe kok ngaku ana pangeran sak liyane aku gelem ora kowe mentu cara saiki murtato melu agama fa'aba nuli nyegah sapa rohib fadaa kon ngakoni dhek pangeran ya mau pangerane Gusti Allah fadaa nuli jupuk sapa malik abil min syari kelawan graji ya akhirnya napa rajane jika graji fakudia nuli den selehake apa almin syaru graji fi mafroqi roksihi ing dalem tengah-tengahe sirahe rohib dadi weten-weteni grajine wis diselehke ning tengah-tengahe sirah ayo gelem murtad apa ora fasyaqqa nuli nyigar sapa malih ing roksihi nah ditegeli ana jenenge raja sing ana akhire napa sigar sirai digraji hatta wakoa sehingga tiba apa sikohu sigarane roksihi nanti sigarane sirai mau
tiba sumajian nuli den tekaake apa bijalisihi kanca lungguhe apa bijalisil maliki kanca lungguhe raja ya sing wong sing ditambani mau fakilan nuli den ucapane lahu maring jalis irji apa irji baliyo sira adinika saka agama ira kowe gelem balik nang ning agamamu nak ora tak sigar siramu kaya pendeta iki fa abanuli moh sapa jalis bahwa doa moh wis ngaku wis napa wis iman kok kon balik meneh fa doa nuli nyelehake no fa doa nuli nyelehake sapa malik almin syaro ing graji fi makro kira sihi ing dalem tengahe sirahe jalis padha sirahe pegawe keraton iki mau sing ditambani nah diseleh graji fasyakko nuli nyigar sapa malik bu ing jalis bi kelawan minsyar hatta wakoa sehingga tumiba apa syikahu sigarane roksihi nanti sirahe tugel dadi loro sigar tiba sumajian nuli den tekaake apa bil ulati bocah nom fakila canome sing terakhir iki canome terus diundang fakila nuli den ucapake lahu kedue bulan irji baliyo sira antinika saka agama ira ya canom bali ning agamamu fa apa nuli moh fadaa nuli nyerahake sapa malik hu ing bulan ila nafarin malik golongan min ashabihi saking sahabate malik canom memang terus dipasrahke cara saiki ya pasukan kerajaan fakola nuli ngucap sapa malik idhabu budalna sapa sira utawa lunga sapa sira bihi kelawan gawa bulan ila jabalin maring gunung kada kaya mengkene wa kadalan mengkene nak cono ki mau ora disigar sirahe tapi kon buang kono buang ning gunung kono fasadu mongko munggah sira bihi kelawan gawa bulan al jabala ing gunung terus arep cono ki mau diseret karo pasukan kerajaan gawa ning gunung faida balatu nuli ing dalem nalikane tumeka sapa sira engko dipeseni rajane nak wis tumeka dirwatahu ing pucuke gunung apa pucuk puncak nggih dirwatahu ing puncak utawa pucuke gunung fa in rajaa nuli lamun gelem bali sapa bulan andini saking agamane bulan kok nek wis tekan pucuk gunung tan tuwa gelem balik agamane neh apa ora wa illa lan lamun ora rojaan fan rohu mongko buang sapa sira ing bulan nek wis tekan dhuwur gunung tan tuwa nek ora gelem balik agamane jorokno mesti berarti tiba ning apa ning gunung ning jurang padhabu nuli gawa lunga sapa nafan bihi kelawan gawa rajul paso itu nuli munggah sapa nafan bihi kelawan gawa bulan al jabala ing gunung tenang dieksekusi tenang gawa munggah ning dhuwur gunung fakola nuli ngucap sapa bulan ning dhuwur gunung canom ki mau ngucap donga maksude Allahumma ing Allahumma sampeyan nggih wallahu a'lam bishawab wal